sumit lampahan itu tindak itu kagak damel semua anak kula yang mengatakan sumonggo dadi kadawan menapa ingkang dados bloko suto kabeh bela jroning manah kula boten wonten cecing manah kula bagian ingitaken dhateng anak kula gitu. Memang ora makono. Ayo kemarin golek ilmane itu nggih monggo terus derekaken nadyan to kubeng jagat nadyan kablak nadyan kablak kados menapa kula boten badhe wangsul derek pinanggi kaliyan Petruk kantong bolong yo tak tomeri nganti yen nganti wujud kaya ngene iki yen nganti wujud kaya ngene iki aku karo kowe nampa datang kok lajeng kasangipun racun aji mancala aksa berat ujung pedhut kaya apa kok